wayangan dek wingi, Pak. Tahun wingi wayangan. Wayangan. Oh. Dalangnya kene, cedek kene. Oh. Nggih, terus Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Akbar Balowo. Ayo, kowe sing mak ratap. Anu Mas Akbar. Anda sama apa nyanyi apa Mas? Mau Mas? Tangane. Mendek, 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 mendek. Bokonge ning mburi ngene, bokonge. Ayo tendang. Pengen terkenal ora? Pengen bayarane larang ora? Ayo. Kok Hubungane. tangane rada mundur. Bokonge jentit, bokonge jentit. Nah, mleding, mleding, mleding. Ah, iki untuk mendek. Ah, yo. Sugeng dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu, bapakku yang ter Terapa? tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Loh, lek kowe njaluk sangu aku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaramu kaya bayar aku akeh bayaramu ngono lho. Beda Pak, bayaran. Lho, beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku. Heeh. Nek sangu wae panggah aku to Pak. Dadi ngarep jenengane bapakku lho Pak. Heeh. Jangan ngakoni kula anak to nggih. Yo, Kudune yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae, Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene sik lho wis nek ora percaya takono ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tane apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem apa? Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu, Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat, Pak. Pangestune. Jangan pripun sehat. Sip, sehat, fit. Alhamdulillah. Niki acarane Apa? Disnatalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ngerti ya? Nggih. Dies ki hari, Natalis ki lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nganjuk. Ah, Nggih. Ini ki SMA niki sering mengadakan acara, Pak. Heeh, kowe rene wis piro? Oh, mriki nembe pindah niki Oh, ketingale. pisan iki ya. Heeh. Nggih ketingale, Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan ndek wingi, Pak. Heeh. Tahun wingi nggih wayangan. Wayangan. Oh. Dalangnya kene, cedek kene. Oh. Nggih, terus ndek wingi nganane nggih wayangan. Oh, Nggih, ngono. nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Oh, ngono. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ku ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek Nggih. dalange sing ngucuki. Nggih. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, nggih, leres loh, Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar loh, Pak. Ya. Nggih, benten kali SMK ku, Pak. SMK. Dituang ke artis-artis Jakarta tok ya, Pak. Iya. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Wah. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah, Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kaya lho sing melambaikan Nggih, tangan. maksudnya sebelah jas biru. niku. Lah, kayak penjane Pak Lukman. Nggih, oh nggih sebentar lho, Pak. Nggih, nggih. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman ki benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang gak sido sidane. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngapa?
saged dicicil niki Oh. Salindri. Dicicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih, Pak nggih. Wah, koyo nguntapil. Bisa sore. Ah, kamu selaku juga dadi siswi ya? Kamu masih Saya SMA ta, jadi Nduk? Iya, masih, Pak. Heeh, SMA. Ya, saya kelas 2. Heeh. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya Pak, ya semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya. Sudah? Sudah, silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Aduh, Ya. Arep nembang apa? Manut. Ya. Arep nembang apa? Terserah karo nduk niken. Ya. Ya. apa Pak lagune sing halus apa sing kasar? Ya sing halus e. Sing dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagi dibacutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, mbok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Kestoke dawuh. Wis monggo genduk niki Salindri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Apa Pak? Dari Sekarisa Decoration. Request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawa rian Pak. Bawane manut. Nggih. Eh, nek ora kleru kuwi bawa sambung panci dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar-penggemar Nganjuk wayangan bengi ki tumblek-blek ana kene nduk Ken. Nggih. Saka DKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar-penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah Pak. Jek suwe men. Sing lewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Nenong
Lola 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 long. Ayo ta sambung rasa nanging wanci Iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka Melandangan Pace. Ngah. Iki WA nembe kecethit bangkekane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming ya heeh. Ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko. Nggih, ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Ah, Pak Madrim sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemloko Legi ya. Juga woro-woro ampun kesupen benjang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya angkatan Rejoso heeh ya nak baca nak Tanana ingkang rupeda nanong nyun tak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya iki mau do salaman kelawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya ya dan lain sebagainya yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas Dodo ya Ya. sing gedhe pangapuramu kan mas babojan Arepmu ing
Terus taksi. Karap gamelan Bali para kanca. Mami. Woi. Hup. Ya Allah, mboten. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih. Mengke kula bakekne mawon. Nggih. Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet saka nduk enten balan. Dalange sore mau enek sing iso duet ora? Ya. Oh, dalange mau saking Saking mriki, sekolah mriki. Nggih. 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 Ampun.
Oh, genduk urung. Oh ya kudu diratakne kok. Nggih. Sampun Pak Ji? Niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswane? Siswane favorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange mau sinten dalange mau? Heeh. Endi mau dalange kon rene munggah rene. Ya. Ya pakaiane wayang, pumung wayangku akeh. Selfie, Pak. Oke. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula Sing moto niken. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. ale kula. Selfie ngono lho kok ngarep ngono lho karo beliaunya. Anu, Pak, dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Ha ngaten. Nggih. Nggih. Sampun, nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu nggih. Nggih. Enek anu wani ora? Dalange sore mau munggah rene wani ora? Sapa mau jenenge? Ayo. Dalange mau. Ajar kendele. Heeh. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat iki aku melu seneng. Ayo. Enten mboten mau wis mulih borong. Siswane mriki wau, Pak. Heeh. Sing dalang wau enten pinten, Pak? Sunggal namung siji sing Oh, dalang. namus tunggal. Namine Mas sinten namine? Ayo wani ora mau nyandi bocahe. Lek wani munggah tak kei wayang siji. Ayo, nggih penyemangat. Ayo, wani ora? Ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia samber karo pesawat terbang. Anak ora wani ora? Niki Ayo, lho, Pak. ha iki. Ini dalange SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Jenengmu sapa coba Gus? Kula Dirli. Sapa? Girli. Girli. Dirli. Dirli. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada Nganggo Oh, apa meneh Kangkong. Heeh. Terus Purbo Cakyo, Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar. Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Akbar Balowo. Lah iya, kowe sing mak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Iki anune Mas Akbar. Anda sampean penyanyi apa Mas? Mau Mas? Heeh. Dadi Nganjuk ki Akbare enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Ya dalang. Kali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Ya, Mas, jajal suluk titik-titik ya, ya. Ayo, Suluk. suluk pelok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jenenge MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata. Pas. Ki Purbo Asmara. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Kedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang kowe. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai Pramudya. Pramudya. Ayo. Galuh gawe O. Heeh, gawe o. Ah. Ayo. Apa suluke sampean apa? Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora gegetun
Trimo lamun kataman sesare Lagawana longso srahing Bathara Ya. Lho, siswa oneng SMKP GRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampeyan gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Boten. Ya batin kok siap menyawamu ki. Tatap, gak tatap blas. Ora tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora tatak-atine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cintai wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora terus ora tatak blas ngono kuwi sampean. Ora wani. Sing gak mbok wani Ora. apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kaya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kata. Kata. Nggih. Contone siji wae. Apa? Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedak iki gigrek atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, laras. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko saya suwe saya gedhe, saya gedhe, saya gedhe. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba Gus. Asmara. Siang pantara Kok fales to, ratri. Pak? Kok fales to? Ora. Nah. Nah, gitu. Siang pantara ratri mongap cipta pukulo. Ah. Ketak wayang le iki le. Nah, iki nggih kowe iki ditandang tangane karo Pak Anem di Sokangkon. Tapi swantene pun toto nggih, Pak. Nah, Mas. toto. Bagus. Siapa, Mas? Dirli. Dirli. Iya. Pokoknya apa-apanya Dirli. Ya coba campur sari. Ya, gamelan plus musik. Yuk. Ya. Lintang Asmara. Terus. Dirli. Sing kendel, sing tatak. Ora saise. Joget le, tak bagus. Bersama Niken Salindri. Ayo le, saya kendel le. Ya. Bagus. Wis duwe kendel suaramu yo apik. Semangat nek mau belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang ku nek ditekuni tenan. Wah, anggeran wis ora keberleren gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. So nek dadi dalang kondang aja rubah rabi wae ya. Enggak boleh. Heeh, ya coba Gus, iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo Mik no. Jojroto. Salah ngawur. Lha sinten? Gondowartoyo iki jenenge. Salah, ini jenenge Gondo Supono. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nah, Nggih. heeh, golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Engko tak warai main. Dadi maksudnya main wayang ngono lho. Ya bagus. Gondomono. Heeh, heeh. Dagangan iki wis apa-apa. Wes kono ya, tinggi sinau ya Cak Bagus. Heeh, semangat selalu. Pastinipun, Pak. Heeh, ya. Salam go Mas Akbar Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso Akbar Handoko. Adoe nang tekan Temanggung. Ya, Akbar Balowo. Ya, gurumu. Terima kasih ya Mas Heeh. Dirli, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lek wis dari dalang kondang aja lali nanggap Niken Salindri. Amin.
Amin. Amin. Amin. Nggih, Heeh. matur nuwun. Heeh. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya. Gondo sapa jeneng? Gondomono. Gondo mono. Luar biasa nggih. Ya. Sudah saling saya karo para sinden-sinden. Heeh. Pak, Apa? iki mumpung anak-anak kecil ini belum tidur, Pak. Belum tidur? Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Heeh. Kasihan, Pak. Ya, nduk selo ya nduk, tampil lagi nduk. Nah. Sampai. Ya. Ya. Duet bersama Niken Salindri. Nah. Habis ini pulang. Besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Besok libur. Iya. Saiki ketok nek kowe ora tau mlebu sekolah kowe. Ora, Pak, lali aku. Mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal Ah. bagi yang merayakan. Ah, Ya. umat Kristiani, selamat hari Natal. Ya. The wish on the well wish. Hah? Ya. Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdian. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo City. Nek cakala mangsa ki nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine dikai jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti, Pak. Jeneng kuwi lho. Aku lo kondang rek nek jeneng kewane, Pak. Asline enek. Sopo? Niken Salindri tekek. Ya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no. Sinden. Ya. Oke. Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. No. Kok nano-nano yang ngomong tau kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Kok aku ora payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri dari kecil. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan, gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? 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 Heeh, ngerti. Ken madhep ini diluk kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin tak aku nyontoni. Sing Oh. apik maksudnya. Biasanya nek nyontone iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho, Pak. Oh iya, Sing kae ya wis kae. iya. Kita semua teman ya. Iya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik tok ganti sauri sik mau jawab dhewe. Lah sungguh lho Pak, nyauri Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak. Bapak. Ya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Ora nek apa-apa nih barang. Kok mini Ram, kok cantik Ram sama niki. Ibuke bisa nyanyi juga ibuke. Gak bisa, ibuke perhiasan ya, Terus lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo sosoknya jadi warai lagu pop ya Bunda ya. Lah warai lagu apa? Lagu sinden toh Pak. Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Ah. Misalnya kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Apa? Kusuma Wijaya udah, sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa bersama? Langgam, Bowo, Papa. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu Ken, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk, saiki mapane ana ing Surakarta. Pak Guru Agung. Nggih, dalu Bapak. Ya kalau Pak Agung kalau. Iya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ora tau mlebu dadi barengane Agung. Heeh ya. Yuk. Mas Agus. coba Ayang-ayang. dulu. Nah, coba ngeras. Astagfirullahaladzim, motoku mas kurane.
bagus ya. Ya. Pira? Oke sudah, ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus, bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contoh nono jogetane piye kan? Tolong kendangannya Mas, sing handset Mas, Gulo. Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enake ya. Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Urung iso keri sian. Kendangannya sing iso bikin jogetnya Mas sing ngene-ngene ya Mas ya. Mas, Mas Gugu, Mas Gugu. Halo, halo. Jahipong ae deh koyoke. Mas Guru hae, Mas Guru hae, Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gugu iki wayahe kerja lho soalé Bu. Masa ya tuwega to, ngono kok gak disawang to aku ijenan. Yo. Tangane ngene tangane. Tangane. Heeh. Duh, gede tomo. Pak. Ayo tendang. Pengen terkenal pura, pengen bayarane larang pura ayo. Kok Hubungane. tangannya rada mundur. Bokongnya jentit. Nah, meding. Iki untuk medek. Yo. Tema ning asmara kuatna ati kula. Aku lala tresna datang kendat saking munyer lare wangi apa teni munyer angsuti kasarnya talentaku seleramu nyapo mambu toh mambu. Lah ya sing prat-pratmu sapa? Nanti baik masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih Mas. Iya. Ya, yo, coba. Yo, lagune anyang-anyang. Yuk, maka Mas Joro. Masih bersama Sele. Batangan rasane. Mas Joko bilang kenceng atau nuwun.
orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lek ngarani Pak, wis nampa Apa? bayaran. Ya. Kabeh diparing neneng mamah kabeh ya. Terus semangat terus menjadi sindennya. Sering-sering setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Arep mau kayak apa lek rono? Apa ae? Oh, apa wae. Sak jaluke. Kayak ono elep musik anyar ke lho. Ya aja to Pak, ya Allah. Ayo. Terima kasih Nduk sik lho. Dadah. Nggih. Sehat selalu. Heeh. Mike itu digawa. Heeh. Genduk niken istirahat dulu ya, Iya Nduk. Pak. Oh, niken kok nganti goro-goro. Wah, nek melu aku nek awake sehat mending ngancik goro-goro barang urung gelem mulih. Oh, ngono. Iki isih ana pamundhut isih. Adoh saka Singapura sing wit wingi meling lawan aku. Sesuai dengan selera anak muda sekarang sing disuwun lagu Puspitanala. Oh, ngono. Ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih, tiar kuwes lagu Puspitanala Nyidra Asmara. Nggih, spesial yang nyekar Mamah Dwi dan kawan-kawan. Nggih, Mbak Tia Murti saking Singapura. Oh, ngono. Ya. Ngono ya. Yo Bu Dwi Kurniawati terus Wanda dibacotke karo Sidoarjo Okvalika diaturi jumeneng. Lagune Puspitanala. Oh, ngono kagem ibu-ibu guru mengke mbok menawi saged duet lawan Niken Manci goro-goro. Oh, ngono ya. Ya. Ayo Bu Dwi terus Wanda kawan Opa diaturi jumeneng. Lagune Puspitanala gamelan plus musik. Yuk, musik Wijelas Indonesia. Terus. Ya. Wijelas Indonesia. Dari Mbak Tia Murti untuk teman-teman Wijelas Indonesia. Terima kasih Mbak Tia yang ada di Singapura. Don't